bawana katutup lamuk peteng sintru kebekan lebu katiup angin gumuruh tandaning dahuru kurda kang hawa mawalikan langit pusdatan katon biru ilang soroting surya katutup mendung ngendanu wewengkon kayangan setra hangganda mayit mengeng manaputi tiasing sang pandya Bathari Durga sepi mamring datanana sabawane ana wit rendu alas jajar pitu dasar wancine wis sandyakala tegese surup surya peteng hanggameng singup angker gawat kepati yegding kono papaning Bajo Barat jem setan priprayangan demit miwah ilu-ilu Banaspati kadya kedunging kekisruh papaning ambek Candala tuing teluh tenung santet ingkang samya makempal ing kayangan Dandang Mangure lenggih menika ingkang kawis tingal lenggah anggung asampir asta pratandha lamunta gidha manahe sang pandya Bathari Pramuni ya sang Bathari Durga pangrantesing nala nganti tandes mandhesing rasa maternya datanana ingkang kasti muhung ratuning para dewa nenggih Sang Hyang Jagat Girinata
Anggrahing awit namastu namasidhan sayekti gawe gegering jagat tingkah ira Yayi Bathari Permuni nganti gawe horking palenggan ulun ing kayangan Junggring Saloka. Aduh pukulun lepat Yagong Pangaksama Paduka. Kula ngaturaken pangabekti sarawuh Paduka pukulun. Iya Yayi Permuni tak tampa gawe bombonging rasa. Apa karyanira dene gawe lekas kang mengkono nganti gawe getering jagat Yayi. Duh pukulun. Kabareng kula matur ing ngarsa Paduka pukulun. Sampun sawetawis wanci anggen kula kepengin ngrawuhaken Paduka pukulun wonten ing Dandang Mangure. Titi mangsa menika ndadosaken suka bingeng manah kula dene Paduka sampun keparing jawantah pukulun. Iya Yayi. Aja narasa tida-tida dirgama sangga runggi. Mara gage sira matura mungguh apa ingkang andadekake kahananira gawe geter ana jagat iki. Durga rumeng mulat Sorap Sari ruming mulat sorap sari sari sepisan malih menawi wonten lepatipun ingkang rayipun Permuni kula nyuwun pangapunten pukulun. Yektosipun kula sampun boten kiyat malih nglampahi penandang menika. Sekawit kula nampi dawuh Paduka. Inggih labet kula dinukan dening Paduka pukulun, kula nampi sot saking Paduka. Sekawit wujud kula Sulistya ingkang tanpa cacat wekasanipun kula dados raseksi. Saking kepareng Paduka kula kandhapaken dhateng Mercapada dados dewa panggoda miwah pangrencana ingkang mapan wonten ing pasetran Gandamayit pukulun. Rene nyatanipun paukuman kala wau sampun kula tebus kanthi lampah lamenipun 12 taun. Mestenipun sampun kedah pundhat penandang kula sampun pogok dumugi sakmenika anggen kula nglampahi kados mekaten pukulun. Namung nyatanipun anggen kula ngentosi dawuh timbalan Paduka kedah wangsul dhateng kayangan. Pindhanipun ngentosi silembing palwa gabus miwah kumambang ing watu item saking dasaring seganten. Pukulun kula sampun boten kiyat malih nglampahi penandang menika. Boten saged keparing kula kedah wangsul dhateng kayangan pukulun.
wahing awit namastu namasidhan Durga yektine kabeh mau tuwuh saka klirunira pribadi dedosan ingkang sira sandhang ingkang kudu sira lakoni yaiku dadi dewa pangrencana dadi dewaning setan miwah berkasaan yektine ruwating papa cintraka ilanging dedosan seranane muhung kudu lebur saka pamratubat wondene pamratubat mono pasrah lan percaya kanthi santosaning ati marang kang gawe urip werna-wernaning penandang kang tumiba marang sira mara gaget tampanen kanthi rasa panarima sakabehing ngekas lan tumindakmu nebusa kanthi laku dharma ingkang tumuju marang kautaman jroning batin ngestia kanthi panalongsa nyuwuna pangapura nyuwuna kuat ngadepi sawernaning pacoban sayektine waleh-waleh apa ora ana ingkang bisa ngruwat panandhangira kejaba amung wuragiling Pandhawa